Wa qala radhiyallahu anhu la yakun talabuka tasabbaban ilal atamin. Ini pas usul ya. La yakun aja sampai ono. Niki makom paling dhuwur iki. La yakun aja sampai ono apa talabuka oleh ndonga sira. Iku tasabbuban mbok anggap dadi sebab ilal atoi maring den paringi minhu saking Allah. Fayakillah mengko dadi sithik apa fahmuka apa oleh memahami sira anhu saking Allah. Wah niki makom paling dhuwur. Kowe aja geman nek saiki kelar kaji terus mbok unsurno mergo ndongam kepengin kaji. Kowe saiki duwe dhuwit gemah riba aja geman mbok unsurno nek kowe saiki gemah riba mergo tau njaluk Allah Subhanahu wa taala iku aja sampe. Mergo kowe nak ngunsurno krana donganem krana ibadah berarti Allah ngekeki kowe buta sebab yaiku donganem. Padahal Allah maringi rezeki manusa tanpa napa sebab. Paham ya? Tapi ini makam dua ya, nak cara syariat jelas enggak perlu begini, enggak se-ekstrim ini. Kula baleni malih. Contoh paling gampang ngeten nggih teng adat santri mon, sing paling gampang adat santri. Karena ini yang kita ketahui. Zaman sampean wis latihan nyai, terus terkenal di santet wong. Kan sampean jali ijazah kiai hizib nasor mbok hizib saifi misale. Buareng mbok waca hizib nasor jebule ki cek urip. Ora mati maksudnya. Kan kadang-kadang kita GR, alhamdulillah jo maca hizib nasor aku ayem, santet ra mandi. Pertanyaane pangeran jemben nak jenengan ngimani berlebihan. Zaman ku ijek cilik rong maca hizib nasor kok selamat. Jadi nak kowe saiki ngunsur ro, aku iso mangan mergo ndonga, aku saiki dirsi mergo ndonga. Lah zaman kecil rong iso ndonga kok iso mangan. Paham ya? Artinya jenenge rezekine kok Allah ya kok Allah tanpa ana sebab sangka makhluk. Paham ya? Tanpa ana sebab sangka napa? Makhluk itu disebut la yakun talabuka sababan ilal ato minhu fayaqil la fahmuka napa anhu. Misale kados kula misale. Cara lahir aku alim mergo sinau. Tapi kan iso dibantah pangeran. Lah akeh hak sing sinau tapi ra alim. Mergo teke goblok Gusti. Lah goblok kok pinter sing gawe sapa? Paham? Dadi ruwet kan nak nerangno. Tapi nek semuni kula pinter mergo kersane jenengan. Jadi Allah iso gawe pinter mulai cilik, Allah iso gawe pinter pas tuwa. Mergo wis tuwa dadi pinter bijak. Lah Nabi Yahya cek cilik pinter wa atenal hukma sofia. Menurut teori ini mesti keliru. Ora nek wong tambah tua tambah bijak pengalamane akeh, lah tambah tuwa tambah pikir. Akeh to ora? Saiki wong sing kakean pola wayo kadang mas mati malah kakean pola. Ya akeh. Zaman nom wayo jare wah sahabate cek gede. Akeh saiki wong tuwek-tuwek. Lah sing dicekel-cekel polisi ra akeh. Pelecehan seksual mbah tua-tua 70 tahun bakal S. Pelecehan seksual ambek anak TK. Iku tuwek ta nom. Berarti teori nak maksiat krana nom keliru kan nyatane sing tuwek maksiat. Mulane kula nu kadang bingung dadi ulama. Bingung carane nerangno. Manusa iku analis iku gampang goblok. Ketika anake Ahmad Dhani, anake Hatta Rajasa misalnya kecelakaan nabrak wong. Gara-gara sugih, dikai mobil mewah, mulane keluyuran terus nabrak wong. Ini saya sebut nama bukan karena ngrasani, mergo terkenal teng TV. Dadi ra ono gunane tak simpen ya ora ono gunane, diterangno ya ora ono gunane wong karuan ning TV wonten. Artinya orang terus mengunsurkan berhubung sugih di mobil mulane uraan terus nabrak. Nggih kula sering diomongi tiyang ngoten pas kundangan ten. Iku gara-gara sugih lek Gus mulane kedampalan. Ya cara melarat gak ngarah nabrak wong. Mergo nganggone ontal. Wah nek nganggo ontal cek iso nabrak wong. Parahne nek melarat banget ra di ontal mlaku malah ra iso nabrak. Tapi lucunya hal yang sama bisa dibalik. Yang cerita saya ini guru SD ketika tak balik. Lonte ning dalan-dalan wah gak ora di dhuwit. Mari ekonomi dadine lonte. Angel kan? Kecelakaan arogan dosa ya dianggap krana sugih. Saiki nak wong LSM ngurusno lonte ning dalan-dalan gara-gara faktor ekonomi. Berarti kan lucu kan? Pertama darani sugih sebab maksiat. Lah saiki lonte dadi lonte jare sebabe. Sebabe napa? Melarat. Sing kena tak ndel omongan sing sebab melarat ta sebab sugih. Saiki ana politikus sugih duwe akeh, di babon 40. Wong munsurno sugih. Saiki ana lonte melarat, bendina nampa tamu 20 ben nang cepet sugih, mergo kapok melarat. Lah,
Lucune analis gini iki tetep aja wong pinter. Lah ulama berhubung sithik nek amune Allah malah jago wis suwe nek kabeh Allah lara kan dadi ulama iku lara. Dadi ilmune paling dhuwur tapi paling dagem wajar. Mulane kula tak apa, bingung aku dadi ulama. Lah seperti iku kok bingung. Lah aku ape pinter sok nganalisis kok kowe ora iso. Perkara imanku mbek Allah wis dhuwur. Kowe kelirah-keliru tetep dagem pinter. Ngunsur kecelakaan krana sugih ya pinter, kok ngurunsurna lonte mergo mlarat ya sawangane pinter. Jadi solusinya adalah mengembangkan ekonomi kerakyatan sehingga begini-begini. Dari ulama entekno oleh ngembang ora catetane melarat tetep melarat ya repot ya. Lah tapi misalnya ana gerakan ngono kok kowe nentang gak dagep anti sosial to? Dagep anti napa? Tapi kowe ulama kok melok gerakan pengentasan kemiskinan yo goblok. Kowe wong kok nentang kodok. Mana ulama mesti disalahpahami gerakan-gerakan ngoten niku. Heran sama ulama, ada gerakan gini kok diam saja, diam. Wong bingung, wong diam. Lah mulane kayak betau dadi ulama, betau dadi napa ulama. Mergo sentek ulama wis sentek nek ana sing dadi eling-elinge aja geman peparinge Allah iku mbok unsurno mergo kowe tau ndonga. Ya ndonga kebutuhan kita mergo kawula. Semende ning Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi engko nek wis kasil untuk nikmat ya yakin iku murni rahmate Allah Subhanahu wa ta'ala. Dadi ya tetep donga, tapi nek wae kasil kowe nganggep tetep sangka jembare rahmate Allah Subhanahu wa ta'ala. Dadi layakun talabuka sababan ilal ata'i minhu. Utawa tasabbuban ilal ata'i minhu. Nggih mergo kena dibantah terus ngoten nggih. Kena napa? Saler wis tuwa di rezeki dibantah. Mergo aku donga. Lah zaman cilik orang iso donga, kok wis rezeki. Mergo di rumah wong tuane. Misale kowe jamu di rumah wong tuane. Lah saiki zaman kowe janin, wong tuamu oleh ngrumat piye? Ya iku wis rezeki. Mergo wong tuane mangan. Lah iki pertanyaane, PKI ora tau donga kok di rezeki. Misale dhuwitmu akeh mergo duha, lah Cina ora tau duha. Ayo, mboten jawab mawon. Nah, aku yang saiki rezekimu akeh mergo jare mergo duha. Lah Cina tau duha to. Duwe akeh iki. Berarti duha mek ra duha mandiri. Mati ra duha kan? Mulane duha ya duha wae, nek ape duha wae. Lah kok nek rezekimu akeh, alhamdulillah di rezeki akeh. Yo ora perkara duha, wis pokoke pangeran apian aku dikeki. Bar to. Lah soal duha, lu sujud pangeran kok salah, sujud kok salah, sujud ora bakal napa salah. Iki makom hikam dadi layakun talabuka tasabbuban ilal apa minhu fayaqillah fahmuka napa anhu. Wal yakunan ana apa to labuka olem donga sira. Wal yakunan beke ana apa to labuka olem donga sira. Utawa wali yakun ki sami. Biasane teng Quran ngersapake wal yatamat ta'u. Dadi Quran gak ada adat kadang lam mudhara'a diwaca langsung ya tengene sapane wal yatamat ta'u. Liun fikdu sa'atim min sa'ati. Tapi kadang napa disebut niku ya pokoknya kata lah, rata-rata khilafe sab'ah niku lam mudhara'a niku wonten sing maca napa maca kasrah, wonten sing diwaca sukun napa bil khifah. Lan iki nek maca ana sing wal yakun talabuka, ana sing maca wal yakun napa talabuka. Ya kados niku wal yatamatta'u wal yatamat. Jadi misale lam mudhara'a ana soliyun fikdu sa'atim min sa'ati. Terus ana sing diwaca wal yakhsal ladina. Iku nunjukna lam mudhara'a. Lan ku apal Quran syukur. Kula riyen nate sinau alfiyah bahkan nate nerjemah alfiyah. Yen Quran niku mewakili semua bahasa. Lam mudhara'a diwaca nggih wonten nggih kados napa liyun fiq zu sa'atim bin sa'ati. Tapi nate disukun nggih nate dienggo wal yakhsal ladina lau taraku. Nek mboten diwaca wal yakhsal to nggih napa? Wal yakhsal. Kados wal yatalattaf. Mestine kan acara nahwu saged mawon diwaca wal yatalattaf. Umpama mboten Quran to nggih. Tapi kan kita iku anut napa riwayat? Ya. Sing ana riwayat loro ngene iku wal yatamatta'u wal yatamat. Dadi teng mriki saged waca napa wal yakun talabuka, saged diwaca wal yakun talabuka. Tapi nek umume kiai sareng kula nggih macane wal yakun. Ya mun dadi adat. Nggih, ana sing umum mawon. Tapi nek iso loro ya ora apa-apa. Lan ana iso kabeh ya musibah. Dadi ya salah sitok kok ora. Wah.
Dadi wal yatalataf kan wal yatalataf. Nggih kados napa liun fik ana sing wal yak. Gimana nih padha iki nak manane yo liun fik supaya sedekah sapa du saatim min saati. Wal yaksa lan beci wedi. Sami kan? Sami-sami lam mudoro alam amar. Wal yakunan beci ana apa to labu kalem donga sira mergo idharil ubudiyati krana ngetokno kemawula. Wa kiaman lan krana jumeneng dihukuki rububiyati kelawan hak-hake kepengeranane Allah Subhanahu wa taala. Dadi kowe kudu donga ben ngetokno nak lemah. Nggih ben ngetokno nak lemah. Mulane bener Abdul Qasim Al-Junaidi senengane sambat ben ngetokno nak lemah. Nggih, bener Abdul Qasim Al-Junaidi sambat ben ngetokno nak lemah. Mulane kula suwun makome jenengan niku pertahankan. Nggih sering sambat napa pertahankan. Mergo iku makome Abdul Qasim napa Al-Junaidi. Anggap ae li idharil ubudiyah wa qiyaman bi hukukir rububiyah. Paham nggih? Mohon kula terusane mergi sak paket. Kaifa yakunu talabukal ahik sababan fi ato hisab. Niki makome hikam nggih, mbok ndut yo kena ora yo kena. Niki makom sing pun dhuwur tenan. Kaifa hale kaya apa yakunu ana apa talabuka donga sira. Allah iku kang datang kemudian, kang nyusuli. Nggih iku namane kang nyusuli. Iku sababan dadi sebab fi ato ing dalam peparingi Allah asabi iki kang wis ditulis ning zaman azali. Ora mungkin kowe iso ndonga aja gedhe lho. Mun kula takoki, kowe iso ndonga aja gedhe kan? Aja diwarai kiai. Padahal catetan rezeki ditulis zaman kowe ora ngono. Berarti entuk rezeki mergo sesuai catetan apa sesuai ndonga sing terbelakang iki? Krana catetan, mulan jare hikam, kaifa yakunu talabukal lahik sababan fi ataihi sabab. Bagaimana ndonga sing datang kemudian mempengaruhi catetan sing wis ning ndi? Dhisik. Bar saiki dianggap ngono. Makom kok ngono mulane Badulan salam nak dawuh ning bapak. Santri ngaji ihya iku jek oleh nur nak ngaji hikam ora oleh kedhuwur perkarane. Lha masuk akal bagaimana mungkin donga sing datang kemudian mempengaruhi kodok kodar sing wis kliwat. Paham ya? Lah ya kok iso donga aja gedhe kan. Terus catetan ke dadi kiai duwe rezeki payu rabi. Iku catetan dhisik ta kemudian. Saya misalnya ruhin ditulisnya pangeran nikah, cerai dan dapat lagi. Ini ditulis. Lalu terus pas cerai ruhin tuh mau Gusti paring ono untuk bojo. Terus akhirnya untuk bojo tenan. Wong kebodohan wong untuk bojo misalnya ya. Nah, untuk bojo ruhin iki krana donga apa krana catetane skenarione wis ngono. Nah, mulane jare hikam kaifa yakunu talabuhal lahik sababan fi atois sabiq. Bagaimana mungkin donga yang datang kemudian mempengaruhi pemberian Allah sing ditulis ning zaman azali. Lah nek sampean takok, lha gunane donga piye Gus? Wow, dongane donga ben ketok kawulane Allah Subhanahu wa taala. Isane muk njaluk, isane muk menengadah ning rahmate Allah. Mulan ora ana kaitane mandi ta mandi. Tapi misalnya kamu muni ngono terus ra mandi tenan ya. Ya kalau terus bener batu lah, wong ora oleh ngasih hikam teman-teman. Perkara itu terus repot. Dadine apa? Aswas. Ya tapi iki yo makom kudu. Nyatane Nabi Adam sing jawab Nabi Musa andalane teori niki yo. Nabi Adam niku Nabi Musa nate ndonga mbek pangeran kepengin mukasyafah, disembadani mbek pangeran, ditakoki mbek pangeran. Dan Nabi paling repot Nabi Musa, gak sopan tenan. Tapi wong Nabi yo bener ae. Kowe kok ambisi dadi mukasyafah apa to saja. Kepen ketemu Adam, abina Adam. Lah kenapa kepen ketemu? Badhe kula takoki lha apa salah bareng. Mbok ora salah lahir kula urip kula ning swarga gak repot ngaten iki. Ambe Allah hijabe dibuka, dikasef. Ketemu tenan Nabi Adam. Pertama ketemu langsung protes nih Nabi Musa nyen Nabi Bani Israil, Nabi itu tukang protes meneh umat. Ya tapi kira kudu matur mbek Nabi Musa, salat udah di 5 baru kayak protes sinten Nabi Musa. Dadi kowe protes yo nabi. Ya Adam, anta abul basar. Khalaqaka wa biyadi. Pertama dilem, jenengan iku bapake manusa. Jenengan tuh orang terhormat, Allah damel jenengan iku asli, langsung sentuhan tangane pangeran. Nah turunan berikutnya kan ya rapati asli to nggih lewat hubungan suami istri macam mana Allah gawe Adam iki asli to nggih. Lho nggih to nggih, tanpa pelantah. Nah.
Umpama jenengan gak salah, kita ora kangelan macem-macem. Ya gitu, umpama Nabi Adam ora salah kowe perlu ngamal saleh to, ora perlu kan. Nglahire wis nang apa? Swarga. Terjawab Nabi Adam, anta Musa kalimu wa kallamaka wa taklima. Kowe Musa. Wong sing terpilih dingendikani Allah. Iki nunjukno nak nabi di peradaban. Bae wong politikus sing bebo sopan lah tetep sopan dialeke nabi. Wis karuan niat tukaran iku saling memuji. Paham? Wis karuan niat tukaran saling napa? Memuji. Anta Musa kalimu wa kallamaka wa waqtaraka wa dipuji-puji. Kowe rak nabi Musa sing pinter utawa sing diparingi Taurat. Nggih, jane. Ning Taurat ora ditulis. Sedurunge aku digawe sono gak tulisane apa dosa. Nggih mun wonten. Sedurunge piro? Sederenge 40 tahun jenengan wis ditulis nek sampean bakal dosa lan bakal diusir. Lah saiki salahku ambek catetane dhisik ndi? Nggih dhisik catetane. Salah Nabi Adam ambek catetane bakal salah dhisik ndi? Mulane Allah terus fahajja Adam Musa kalah dibeli Musa. Akhirnya pamit ya Allah pun wangsul. Tapi mergo kalah. Lha iya salah Nabi Adam dari perkara mangan wit khuldi. Cara wong syariat perkara digodho iblis gak mandi terus digodho lewat Hawa. Entekno lemu ngomong tetep faktore ku catetane. Paham ya? Entekno lem gawe rumus tetep faktore napa? Catetane. Nah iku makome hikam. Kaifa yakunu talabu kalahik sababan fi atoihis satu. Oh hikam nek kadung ngendika membombardir terus. Jalla hukmul azali ayyando fa'ilal ilali. Jalla maha luhur to bersih. Apa hukmul azali hukume zaman azali ayyando fa'ing yen to terkait utawa disendekno apa hukum azali ilal ilali maring pira-pira alasan. Gak mungkin hukum zaman azali bergantung mbek hukum sing datang kemudian. Lho nggih to nggih, sampeyan saiki tak bedheki. Zaman ning azali wis ana manusa ta ora? Dereng kan? Terus wis dicatet ta ora nek sampeyan presiden Indonesia iku iki tukarane mbek iki. Pegemare sing entuk ya wis badi misale terus. Wis dicatet ta dereng? Mumpun kan? Lah saiki wujud sing saiki iku iso gak mempengaruhi wujud sing catetan ning zaman azali. Mboten kan? Artinya semua sebab yang terjadi sekarang ora iso ngrubah hukum sing zaman azali. Lah nek ngono berarti dongamu ora iso mempengaruhi catatan sing wis ning dhisik. Tapi tetep donga mergo nunjukno butuh ning Allah Subhanahu wa taala. Jadi jalla hukmul azali ayyando fa'ingal ilah. Ya tapi secara syariat nggih ngoten Nabi Adam dosa mergo mangan wit khuldi. Digodho setan lewat Sayyidah Hawa. Wes walhasil Nabi Adam salah. Terus diusir ke swarga mergo napa? Salahe. Akhirnya didakok teng India. Sing Hawa didakok teng Jeddah. Mulane diarani Jeddah iku mergo Hawa iku mbah putri. Wong Arab nak darani mbah putri Jeddah utawa napa? Jeddah. Terus wis-wis wong darani napa? Jeddah. Jeddah singkatan napa? Jeddah. Mulane nak Adam disepakati turun teng India, nak Hawa teng pundi? Teng Jeddah. Suwe-suwe 200 tahun nak jare Fatul Mu'in 200 tahun. Ngalor ngidul goleki bojone. Ketemune teng Arafah. Teng Arafah ketemu kenalan. Mergo Adam bingung, jarene aku wong pertama kok sono wong. Hawa ya bingung. Iku sapa? Kenalan. Bareng kenalan sesuai ngerti nek kowe Hawa, aku Adam. Terus jarane Arafah, saling kenal. Lan cara Fatul Mu'in diarani Arafah mergo Adam mbek Hawa kenalan meneh. Jarene ketemune pas ning Jabal Rawah, pas ning tugu iku. Nah, terus digo tawasul perjodohan ngono. Wis silsilah ngono, kan ben roh silsilah. Ya tapi iku silsilah tugu iku tugu goblok. Bagaimana mungkin pertemuan Nabi Adam ditugoni wong sing ora roh. Akhirnya pemerintahan Arab Saudi keselan ngecat. Keselan apa? Mergo anggere wong perjodohan kan ditulis ning kono, jare kok kasil. Wong sing ape wayah lae do nulis ning kono. Jare nek ditulis ning kono kok kasil napa? Wayah. Bariku di napa? Dicet, enggak ditulis meneh. Dicet meneh. Ini cerita itu panjang bener gitu. Memang rata-rata ulama meyakini pertama Adam dan Hawa ketemu tembudi Jabal nopo Rahmah. Tapi nak terus digawa tawasul perjodohan itu rumah aku ora ono hubungane, paham nggih. Ora ono napa? Mboten enten napa hubungane. Kula nggih nate teng Jabal Rahmah, kula ndonga ya bingung. Doa di sini terkabul supaya keluarga harmonis.
Nah, aku mau percaya hikam, bagaimana mungkin doa yang sekarang merubah catatan yang dulu. Loro. Lane qodiyat niku. Qodiyat itu teng Arafah mau delok langit ngene tok. Delok ngene tok. Sampai kancane bingung wong alime ngono nang Arafah rasul kok. Nganti Arafah bar ditakoki wong. Ya seh, kowe jenengan ora ndonga, donga Arafah mati. Aku ora rahmate pangeran wis bingung ngape njaluk meneh wis kakean. Lah aku mau pas ngowo iku delok ayate pangeran, delok kekuasaane pangeran. Kok sempat donga wis ora sempat. Kowe donga ora arep-arep rahmate pangeran. Wong rahmat wis kasil lho cek mbok arep-arep cek sombonge kowe lah malah makom ora kono. Ya tapi makom ngoten niku kacau kan cara kita kan. Tapi tenan kula yen teng Arafah ya ora iso donga. Jaluk ora runtuk, wong tok wis akeh kok ape. Kok napa? Jaluk. Ya mulane likul limakomen rijal walikul rijalin makom. Jadi kabeh wong mestine di makom, kabeh makom ya ana aktore. Likul limakomen rijal walikul rijalin makom. Jadi makom aten iki ora usah mbok nut temen-temen piye cara syariat kita kon ndonga. Cuma ya kudu mbok anggap aneh, syariat lah ono aneh. Wong barang wis kliwat kok didongani. Mulane jalla hukmul azal ayyamdu fa'ilal il. Ini masyhur dawe wong tasawuf nafsuka matiyatuka farfubiya. Nafsumu iku kendaraane menuju Allah. Kayak kula ini kan seneng tertutup. Kula ora pati seneng kumpul tiyang. Tapi aku tertutup demi sinau. Ya wis. Nah aku tertutup demi sinau, ya wis saiki aku terbuka ya demi mulang. Demi mulang. Akhirnya ya mulang. Mereka kepengin iku manfaatine umat Kanjeng Nabi. Kadang sing salah iku ya wong-wong iku melok salah. Kadang-kadang wong alim diparani jalik restu gawe pom gawe toko. Piye apa hubungane wong alim gawe toko? Ribet masyarakat. Semua masyarakat itu lucu kan. Kultus mbek wong alim iku mergo ndekne ngalim. Tapi bareng ngerti nak ngalim. Kon ndonga tokone laris hubungane iku apa? Lucu kan. Ajane nak ngerti wong alim ya ngaji wis titik, hubungan wong alim ya ngaji. Malam bertamu yuk ndongakno tokone lari lucu itu hubungannya apa itu? Hubungannya lho. Yakin nak wong alim dongane mandi, tapi penggunaannya ora hubungan mbek ilmu. Lucu kan. Kelakuan ngono iku kudu mari ruwet, nomor donya ruwet yang ngono iku. Kayak kula ora sampeyan tak regani, piye-piye kerene keceluk golek ilmu, tak kei sarana tak ulang, kayak suaras. Wah. Ya soal kowe sak enakmu dhewe misale mondok men aturan nek nang omah men kon ngarit ae ra kober. Nang terus mondok betah iku perkarane apa? Ning omah di bangko ngarit atau mondok. Ceritane Mbah Mun. Kulo paling tak kenang ceritane Mbah Mun iki. Dadi kiai yo tau kliru hak. Aku kok tau nyongko bocah sing perenan ning pondok capek, wong prei-prei kok ning pondok dianggap capek. Tak takok, "Cung prei-prei kok gak mulai." Satrine lugu nang omah kan ngarit. Jadi wah cari bapak wah rugi cong mulai kok husnudzon. Jadi ajane Mbak Mun sempat husnudzon. Bocah kok apike ngono, prainan gak mulai. Bareng ditakoki kejujuran apa? Nak teng omah kan ngarit, Bang. Duh ribet masa santri iku. Mulane iki ben kowe tak anggap jujur ya ana jujure, paling misale ra jujur banget ya ana jujure perenan ning pondok yo ngaji. Senajan to ya ora ngaji-ngaji banget. Tetep akeh turune to. Wong aku ngaji ku subuh sak jam saiki sak jam. Kok bara isak sak jam lagi 3 jam. Turumu pirang jam iki. Wah, gaya to ngene 3 jam kan. Turune 12 jam. Jare sapa 8 jam wis turu terus turu. Pemene sing ra di dhuwit tambah. Lho yen ning pondok di kanca ra di dhuwit ngerti tak gugal. Melek. Melek opo le Gus gak di apa-apa. Alasannya masuk akal ya. Jadi gak ada nyali melek. Karena melek itu kan butuh aktivitas. Dan itu butuh biaya. Jadi ya cerdas. Ya Gus melek opo. Kadang-kadang fikir ya cerdas, oh. Karena kula niku pengagum wong fikir cerdas. Melek opo lho, Gus. Kowe ora usah pengagum wong fikir, bagian dari itu, ora usah. Ora usah. Lah kula mbek wong goblok ya gawok wong kok pintere ngono, kemau menghindari barang sulit.
Ya, jadi ambisius usah, napa? Ambisius. Kalau kita bisa ambisius untuk halal duniawi, harusnya nafsu ambisius harus kamu jaga untuk halal sing ukhrawi. Kalau kita bisa ambisius untuk halal duniawi kudu kasil, nafsu seperti itu tidak usah kamu hilangkan. Cuma ambisiusnya untuk hal-hal sing akhirat. Mulane dari Umar bin Abdul Aziz, innali nafsan tawwaqah, napa? Innali nafsan tawwaqah taqat ila Fatimah, fatazawwatu wa taqat ilal imara fawallaitu wa taqat ilal khilafah fa adraktuha wa qad taqat ilal jannah mane fa arju an udrika. Jadi kamane zaman aku seneng donya ngotot, saiki aku seneng akhirat ya apa ngotot, termasuk dengan cara zuhud meninggalkan fasilitas duniawi. Justru ketika beliau Amirul Mukminin ya, justru ketika beliau Amirul Mukminin itu luar biasa. Akhirnya yo kasil tenan. Dek gerakan pencatatan hadis masif sak dunia zaman itu digerakkan Umar bin Abdul Aziz. Ketika mana umumnya khalifah rak gerakno pajak, gerakno pungli, dia ora gerakno penulisan hadis. Dia ini presiden. Berarti wong diumumno, siapa yang punya riwayat hadis 1 atau 2 lapor saya. Lo lapor catat Imam Zuhri. Jadi sahabat seneng desa-desa. Kan dia ini menangi periode sahabat. Betul itu kenangan kubek Nabi ini ditulis. Akhirnya ada sahabat yang hanya punya kenangan Nabi 1 hadis, itu pun tercatat. Karena lapor, saya pernah ketemu Nabi sekali, tapi saya didhawuhi ini tercatat. Padahal ketemu Nabi marotan wahidah, marotan itu barokah Umar bin Abdul. Semua ditulis. Jadi kalau saya lah, wong melarat kabeh daftar, sapa sing melarat daftar untuk biaya untuk apa? Bantuan bansos, kabeh melarat. Dan itu. Lalu zaman Umar bin Abdul sing ngono. Sapa sing diriwayat apa? Hadis. Podo tulis. Jadi gerakannya nasional. Kala dawuh sapa rojak wa qawamtu thiyaba. Wa qawamtu lan nakwim ingsun. Cara saiki napa? Nyondro apa? Mentakwim. Dadi ngene, ketika Umar bin Abdul Aziz pidato, bajune itu tak sekal, tak kira-kira regane sakmene jenenge qawamtu apa jenenge cara Jawa? Naksir ya apa? Naksir ya. Ya nakrif pokoke walhasil ngene. Jadi kamane kok kowe ahli klambi kelas gandri, kelas Pelawangan, kelas mall, kelas Singapura kan cara wong sing ahli klambi kan ngerti. Iki kelas Singapura, kelas gandri. Kamane Umar bin Abdul Aziz pas pidato aku klambi kelas pandangan, kelas gandri. Jare sing apa? Jare rojak, dal rojak iku ulama, tapi nek ana wong khotbah ya usil itu lho iku klambine rego piro. Jadi mulai dhisik wong padha wae. Padha wae kangkang jebule. Ndekne iku khotbah kok malah sing diamati. Iya. Padha wae jebule wong. Kala dawuh sapa rojak. Wa qawam tu lan naksir ingsun siabahu wa wa yaktub bisnai asyara dirhaman. Jadi regane klambine mok 12 dirham. Banding no zaman rong khalifah regane 600. Ini kacake kan langit mbek bumi. Wa kanat kibaan menganggo kibah semacam serban wa amamah wa komisan wa sarawil waridaan wa khufaini wa qulan suwah. Ya semua nganggo pakaian sing umum-umum ae dan semuanya kabeh regane 12 dirham. Wali zuhdi hadal imam lan krana zuhdi ikilah imam wa ilmihi lan ilmune hadal imam hukka dadi nyata alina ing atas kita annaskuruhu fi silkiha ulail alam ing dalam untean mengkono-mengkono wong alim. Jadi kita cara Said Muhammad, saya Said Muhammad, kita semua ulama karena Imam Umar bin Abdul Aziz begitu hebat, kita sebut beliau adalah fisil kiha ulail alam, termasuk mata rantai orang-orang alim itu mesti kita memasukkan Umar bin Abdul Aziz. Senajan to dekne seorang khalifah, ya meskipun dia seorang khalifah. Wa Umar bin Abdul Aziz ma'dudun den etung awal ma'dudun awalal ulama ing kawitane ulama wal umara al-mujaddidin sing dadi ahli tajdid. Jadi lucu kan, dekne khalifah, dekne presiden tapi orang sepakat dia mujaddid. Karena tadi setelah jadi khalifah justru pelakunya ekstrim, semuanya demi akhirat, semuanya demi Islam, semuanya demi li'ila'i kalimat. Kayak apa positifnya? Seorang khalifah orientasinya li'ila'i kalimatillah pasti masif karena dia seorang presiden. Enggak ngene ono presiden kok lomo, itu mesti sak Indonesia karena sekali kebijakan sak Indonesia. Saat zaman Pak SBY ono BLT, zaman Pak Jokowi ono bansos. Kan enake wong saleh kok jabat itu kan langsung kebaikannya masif.
Ya meskipun resikonya tadi nak pasrah bener ya masif. Ya, tapi Umar bin Abdul Aziz kan bener terus akhirnya ya semua kebaikannya masif. Nah, malah terus apa? Wa huwa ma'dudun awwalul ulama wal umara al mujaddidin ala ra'sil mi'ah. Yang ngatasi periode 100 tahun pertama. Kama addahu Suyuti wa khairu. Wa hukka lahu dzalik, dan memang layak untuk itu. Bahasa Arab saiki nak layak. Dadi hukka ning kene ora sapa artine mabni majhul ya, mergo mesti dadi bahasa napa? Wa hukka lahu dzalik. Memang dia layak seperti itu. Iku bahasa Arab saiki. Nah, bahasa Arab kuno diwaca haqqa. Kados tengene Quran kadzalika haqqat kalimatu rabbika. Nak teng bahasa Arab saiki udah dimajhulno. Wa hukka lahu dzalik. Mulane itu mriki di harokati mek murid-murid Said Muhammad mergo mboten pati lazim maksudnya bahasa ini benar dalam era sekarang tapi dulu itu enggak pati lazim ngaji harokat. Tapi serau sambo artinya mabni apa? Majhul pokoknya dia memang layak seperti itu. Wa hukka lahu dzalik. Kayak gue misalnya layak goblok, mondok turu ya wa hukka lahu dzalik. Ya adone goblok malah pinter aneh tuh. Lho kowe pinter malah aneh turu kok pinter iku wangse tapi kan malah ribet. Wis aduk goblok pancen kotura. Jadi wong turu 8 tahun tepono pinter jenenge suwi apa? Suwi. Ono pinter jenenge 8 tahun. Di Imam Asim pinter ngono mondok 30 tahun. Di Imam Asim guru kita Qori Asim mondok itu 30 tahun sregep. Nek kena mbok tiru. Ya mulai anak mondok umur 15 ditambah 30. 45. Aku nak mbok tiru wis mulai rabi wis mati wis bar. Mondok Imam Asim iku pira 30 tahun. Imam Suyuti ngaji balaghah tok mek gurune iku 18 tahun. 18 tahun cerdas ngalim. Iku mondoke ilmu balaghah tok 18 tahun. Ayo ora iso bae ngene bareng ngarang kitab terus ilmune susuk-susuk ngaji sregep 18 tahun. Coba bocah goblok 18 tahun mondok iki ana alime. Paling gak alim regone bareng. Apa meneh piro? 12 tahun wong cerdas. Mulane mulai iku semarang kitab. Ora kok santri saiki mulai latihan mergawe, kadang kebodhon multi level ada ribet. Ya pancen pantes kebodhon, ning pondok ora tau bener ora kebodhon. Wa hukka lahu dzalik sadune ngono. Wa ya'tilana amalu hadal imam fi tadwinil fiqh. Alladzi fi istahaqqa ayakuna mujaddidan. Wa ya'ti lan teko mesti teko secara riwayat lan kita. Maksudnya wa ya'ti lan teko dawuh Said Muhammad ini ikrare Said Muhammad insofe gentle Said Muhammad. Padahal kudune Said Muhammad itu ora cocok Umar bin Abdul Aziz kudune. Mergo beliau itu turunane Sayyidina Ali. Ya tentu turunane Sayyidina Ali dalam konteks ini ya turunane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mestine ana mangkele ambek Umar bin Abdul Aziz mergo Sayyidina Ali sing mbah-mbahe Said Muhammad iku musuhe Muawiyah, musuhe Bani Umayyah. Lagi ngetokno nak Said sing alim ku insaf napa? Insaf. Bae kaya apa Umar bin Abdul Aziz iku Bani Umayyah, napa Bani Umayyah sing notabene musuhe Sayyidina Ali. Tapi Said Muhammad sebagai wong alim alama sing munsif tetep ngakoni tope Umar bin Abdul Aziz. Bahkan beliau ikrar, kita saiki untuk fikih sing mudawwan. Kita sekarang mendapatkan fikih yang mudawwan, kita sekarang dapat hadis yang mudawwan, sing terbukukan kabeh iku barokah Umar bin Abdul Aziz. Mulane beliau nak istilah wayati lana. Maksudnya lana te mriki ilaina napa? Dadi wayati lan dadi teka lana maring kita apa amalu hadal imam apa aktivitasi ikilah imam. Datang sampai kita pun ada fikih yang mudawwan, ada hadis yang mudawwan. Ono ilmu sing mudawwan kabeh iku barokah amalu hadzal imam. Gara-gara aktivitas utawa kebijakan sing dilakoni Umar bin Abdul Aziz fi bitida tadwinil fiqhi ing dalam ngawiti pembukuan fikih. Paham nggih? Alladzi kang ya ail fiqh wal hadis. Teman-teman iki maksudnya fiqhul hadis, mboten fikih kados fikih jenengan tentu masih indukannya, masih apa? Indukannya. Alladzi kang bihi kang lan tadi istahaqqa ngehaki sapa Umar bin Abdul Aziz ayakuna entono Umar bin Abdul Aziz ana iku mujaddidan iku mujaddid. Jadi kamane kita ini dawuh Said Muhammad, kita yang sampai sekarang mendapatkan fikih, mendapatkan tadwinul hadis, mendapatkan dokumentasi ilmu,
kabeh iku jasane aktivitas atau kebijakan sing dilampahi Umar bin Abdul Aziz. Dawuh Sayyid Muhammad jazakallahu khairan. Itu kan luar biasa. Justru sing ngendikan Sayyid Muhammad itu luar biasa karena beliau turunannya Sayyidina Ali. Harusnya kan ada sentimen negatif sama Umar bin Abdul Aziz, tapi beliau meninggalkan itu semua karena insaf beliau ya khas beliau sebagai Sadat Alawiyin, Sadat Abu Hasaniyin sing ngikrori semua kebenaran. Berarti insaf tenan. Begitu juga Sadat Alawiyin yang lain kados Abdul Al-Haddad, kados Sayyid Abdul Al-Haddad semuanya. Baik yang Al-Hasaniyin kados Sayyid Muhammad maupun yang Husainiyin semuanya ngakui hebatnya Umar bin Abdul Aziz padahal beliau adalah dinasti Umayyah yang notabene adalah musuhnya Sayyidina. Tapi ketika beliau benar, semua Hasaniyin, semua Alawiyin, semua Husainiyin kabeh ngakoni Umar bin Abdul Aziz. Ini mulane kula redaksi ini seneng waya tilana amalu hadzal imam fi ibtida'i tadwinil fiqhi alladzi bi istahaqqa ayyakuna mujaddidan. Jazakallahu khairan. Jadi kula suwun seperti keinginannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus niki terakhir anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana la yanamu hatta yaqra alif lam mim tanzil wa tabarakalladzi bi yadil mulku wa qala las antawuf yufaddilani kulla suratin fil Qur'an bisab'ina hasanatan. Jadi di antara kelebihannya surat Tabarok adalah mengungguli umumnya surat dengan kelas 70 kali derajat. Jadi keunggulannya surat Tabarok itu bisab'ina darajah di bawah surat-surat yang lain. Udah ini surat Tabarok agak panjang. Tapi alhamdulillah dari semua itu surat Tabarok itu kalah mbek Qul huwallahu ahad. Jadi ini nikmat terbesar kita. Karena nggak perlu Tabarok, saiki porsi ini diturunkan jadi apa? Qul. Makanya banyak tarawih main apa? Qul. Itu bukan cari cepet, itu dalile musalsal ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada sahabat itu kalau ngimami main kulhu. Di Indonesia masih mendingan kulhunya rakaat kedua ya. Itu enggak sahabat ini rakaat pertama ya kulhu, kedua ya kulhu. Masih mendingan di Indonesia dipakai selingan rakaat kedua. Singkat cerita sahabat yang makmum ini lama-lama mangkel, matur ya Rasulullah, ini orang yang kau pasrai jadi imam itu sering main kulhu. Akhirnya Nabi memanggil, ya fulan, kenapa kamu suka baca kulhu? Li'annaha sifatur rahman, karena dalam surat kulhu itu semuanya menerangkan sifatnya Allah Ta'ala. Maka saya suka itu. Nabi saat itu juga dapat wahyu, ya Muhammad kasih tahu orang itu, inni uhibbu, saya suka dia karena dia suka kulhu. Nah, itu aja hafalkan itu. Jadi itu riwayat yang lebih menggembirakan itu. Jadi tidak usah Tabarok, cukup apa? Kulhu. Dan itu lebih mutawatir. Makanya dalam legenda dunia kiai itu kan ini ada cucunya, ada cucunya Sayyidina Ali. Tuh, siapa yang bisa khatam Quran sekian menit, yang menang Sayyidina Ali ya, karena baca kulhu sampai 3 kali. Yang dianggap takdilul Quran, sudah sama dengan baca Quran. Jadi ini ijazah terakhir, ini jadi porsinya tambah turun. Saya tuh suka, saya itu punya banyak penggemar lah di Jogja, di Jakarta. Memang agama ini harus mudah. Saya itu kalau baca kulhu itu sampai nangis. Nangis saya bukan karena faham atau haru, itu enggak. Sebaik itu Allah, masa gara-gara hafal kulhu, main kulhu dicintainya? Ya karena memang Allah itu benar-benar zat yang baik. Makanya saya punya teman itu kurang ajarnya Masya Allah. Kalau tes ditanya rukun Islam berapa, nawakidul wudhu berapa, muftitatus sholat berapa, semuanya dijawab la ilaha illallah. Terakhir ditulis kafir Pak, sama nyalahno iki. Nyalahno la ilaha illallah kafir apa ndak? Gurunya bingung kan akhir. Di ek iku la ilaha illallah kok di ek. Akhirnya bocah diceluk, "Cong maksudem piye? Mun sampean wani ngek Pak, kafir Pak." Akhirnya sugahno ribet-ribet. Pertanyaan apa tuh? Ma mubtilatus sholat la ilaha illallah. Nah gitu wudu ya. Tapi jangan tiru loh. Lah gurune kok ngek kawani kafir. Siapa yang berani ngek la ilaha illallah? Yo namanya sing buweling. Angin belinge itu disurati wong tuane. Kalau nu mondok sarang era kuno, jadi ijek lugu wong. Surati wong tuane
Kowe gak susah, wong tuamu disurati. Tenang ya Gus, bapakku buta huruf. Jadi wis disurati, gak ngefek wong bapaknya buta huruf. Nah, di Islam, saya ulang lagi di Islam. Dengan tanda kutip kesalahan-kesalahan kecil gini ku zaman Nabi, sahabatnya Nabi, iku kabeh iku dadi berkah. Makanya enggak ada ilmu sebarokah kayak zaman Nabi. Wong goblok wae dadi berkah. Sampai Nabi ngendikan aksaru ahlil jannah al-bulu, akeh-akeh penduduk swarga iku wong goblok. Mergo wong goblok iku piye? Apa dimangkeli iku ya gaweane pangeran. Nabi itu pernah disomasi wong goblok. Itu ya piye? Nabi kan cerita kiamat tuh gini. Yang kemarin enggak jadi itu. Kiamat di Indonesia kan berapa kali ya? 999 terus 2000 berapa? 12 terus Jumat apa kan sering mau ada kiamat. Saya sering ditanya tamu, Gus, entah ini kiamat teng putih, entah ini ngene barang aku aneh-aneh. Mungkarwan layak alamuha illahu bokas bakas. Nak misalnya tenan piye Gus? Ya tenan sing kena kowe sik, anak aku gak. Wah sesuk tajak ngenteni kiamat ora sido kiamat. Aneh-aneh. Saya ulang lagi. Ketika Nabi cerita dasarnya kiamat itu sahabat itu enggak mikir. Padahal mereka orang-orang pinter. Si mikir wong desa, Mas. Ya Rasulullah mata sa'ah. Engkau itu cerita kiamat terus tapi enggak jelas tanggalnya. Lalu itu kapan? Wah, kaget sahabat. Oh, pinter juga. Kalau cerita itu ada tanggalnya dong. Ini kan cerita terus tapi enggak jelas tanggalnya. Apa diamuk wong desa? Ora diamuk mangkelno. Nabi meneruskan tentang ahwalil kiamah, masih nerangkan ahwalil kiamah. Dibaleni lagi. Ya Rasulullah mata sa'ah. Lalu kiamat itu kapan? Ini kalau ijazai jadi bodoh tapi untuk ridhanya Allah Ta'ala pun. Kalau lah kadang jadi pinter gue nyesal. Ribet. Kongkonan ini, kongkon Pak Najib barang ini akhirnya. Gara-gara pinter. Padahal kok ya wong bodoh lah mlebu swarga, ribet kan? Direwangi dadi wong alim, sebelum kok wong bodohne ya melok mlebu swarga. Wong gelombang kedua itu pengumumannya siapa pencinta Nabi, pencinta wong alim masuk swarga. Yang pertama seleksinya agak ketat, yang kedua itu ya muhibbin mun cukup mun. Jadi sebenarnya swarga ya ketemu wong ras jelas-jelas nih. Wah repot ya. Akhirnya ketika Nabi gak jawab, sahabat itu banyak yang analisis kariha maqala, lam yasma, ada yang bilang lam yasma, memang Nabi tidak dengar. Ada yang analisis sami'a wa kariha maqala, sebenarnya Nabi itu dengar tapi gak suka karena pas khutbah diket, diinterupsi. Karena diulang-ulang lagi akhirnya akhirnya Arabi tadi mengulang-ulang lagi, akhirnya Nabi jawab. Karena Nabi itu orang yang sangat pintar, jawabnya ma'atatalaha. Kamu kok berani tanya kiamat kapan, persiapan kamu apa? Fawawahi ma'atatulaha kabiro sholatin wala siyamin wala kata wa kata walakinni uhibbuka. Cek menang ya pede. Apa Nabi tanya persiapan saya? Oh kalau sholat saya biasa kok bangga. Wes wong desa biasa kok. Fawawahi ma'atatulaha kabiro sholatin, saya sholatnya biasa, puasa biasa. Maksudnya wajib-wajib tok lah, ndak aneh-aneh. Tapi walakinni uhibbuka, tapi saya ini mencintai engkau. Apa jawabannya Nabi? Almar'u ma'aman ahabba. Dan itu melegenda seluruh dunia, baru kayak Bedui. Jadi semua orang yang hafal hadis almar'u ma'aman ahabba atau anta ma'aman ahbabta, itu barokatu hadal Badui, karena berkahnya orang Bedui. Dan hadis itu mutawatir karena dikatakan Nabi ketika khutbah, orangnya banyak yang hadir banyak. Barokahnya orang Bedui, gak disopan santun. Mukjizatnya Nabi seringnya gara-gara orang Bedui. Nabi khutbah, wis khutbah cerita akhirat, cerita kebaikan. Ya Rasulullah, khutbah mohon bakas akhirat kebaikan. Sekarang itu tidak ada hujan, halakatil amwal. Sekarang harta hilang semua. Hewan-hewan sudah mau mati semua karena apa? Kekeringan. Mohon jenengan rasa bakas niku, pun jaluk udan mohon. Nabi langsung wah langsung udan tuwes. Nak jari ulama lah, Nabi berodok gelos putih udan seminggu nganti akhirnya sapi ini aku gak mati krono kehausan tapi kelentir. Parani nek Nabi ini ora ngrasa salah paren. Ya Rasulullah, wong kula njuk donga udan ben ra mati, saiki mati tenggelam. Mun lereni santai wae. Nah, saya minta doa hujan supaya hewan-hewan itu bisa minum dan seger. Nah niki malah dok kelentir.
Akhirnya Nabi itu nurut meneh. Allahumma hawalena wala alina Allahumma alal akam wa dzirab terus. Di wong desa. Betapa barokahnya wong desa iki orang tahu betapa Rasulullah itu sekali ngendikan alam itu harus tunduk. Jadi min mu'jizati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sekali ngendikan alam itu harus ngikuti. Jadi Nabi misalnya ngendikan hujan, itu panitia hujan, malaikat hujan harus nuruti. Nabi ngendikan berhenti juga harus berhenti. Makanya enak jadi Nabi itu. Tapi kamu nggak mungkin, sudah tutup, tidak ada mungkin. Makanya Nabi itu pernah minta dalam satu maidah, ya fulan saya ambilkan dirok. Dirok itu kaki kambing yang depan, diambilkan. Ambilkan lagi, diambilkan. Ambilkan lagi ya Rasulullah, bukankah kambing hanya punya dirok dua, kaki depan dua? Andaikan kamu bilang iya, maka akan selalu ada dirok selagi aku minta-minta. Karena alam ini akan mengikuti. Jadi Nabi misalnya mau dahar gitu ya, kok Nabi ngendikan ya Jabir ini jangan kamu entas, yang entas harus saya. Ini cukup untuk makan orang banyak. Nabi sekali ngendikan cukup. Nasi ini punya konstitusi harus cukup. Karena Nabi ngendikan cukup. Itu hebatnya Nabi. Beliau punya spesial. Alam ini harus nurut sama beliau. Makanya disebut wadhabu wal ghazala yasyadani laka birrisalah. Semuanya itu harus tunduk. Akhirnya syafaat-syafaatnya Nabi itu gara-gara wong desa-desa. Saya itu pengagum wong bodoh ya, termasuk hadisul arab itu. Ada orang desa tanya, ya Rasulullah nanti kalau saya mati itu yang ngisap siapa ya? Allah ya. Wah bagus lah, terus langsung mulai. Barang mulai, abe guya-guyu. Nabi piye karpe? Dipanggil lagi. Ya Arabi, kenapa kamu tertawa-tawa terus pulang? Ya bagus lah kalau yang ngisap Allah. Selama ini hubungan sama Allah saya baik-baik saja. Tapi Nabi muji faqhu hadzal arabi, wis pinter kowe cong. Terus pernah lagi ada orang Bedui tanya, hal yadhakur rabbu ya Rasulullah, apakah Tuhan itu pernah senyum, pernah tertawa? Naam, kata Nabi, ya pernah. Lan na'dima min rabbin yadhaku khairan. Kalau Tuhan pernah senyum, pernah tertawa, wah orang kalau pernah tertawa itu pasti baik. Ya bagus lah, enggak apa-apa. Jadi makanya ini unik ya, Islam itu agama yang unik. Agama yang berkah, yang alimnya ya ketulungan, yang bodoh juga ketulungan. Karena memang agama ini untuk semua, lil alamin, untuk semua. Maka kata Imam Ghazali, Allah mengutus Nabi itu diutus ke raja-raja, diutus ke pedagang, diutus ke aromil, diutus ke fuqara, diutus ke birokrat, diutus ke apa saja. Ila jami'i sunufin nas, ila jami'i asnafin nas. Bahwa semua yang mengapresiasi kenabiannya Nabi itu mulai raja, pedagang, PNS, birokrat, orang miskin, orang apa saja mengapresiasi dakwahnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.